Ama jentit. Yurah. Ama jentit. Bokongnya diserke saya gak dijempretnya maju. Ama jentit. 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 Dandan sik no. Heeh, iki goleki wedake. Listike. Oh, ayo golek sing kene iki lho. Ngono ki lho. Kae, kono wae. Nah, yo dandan sik gen bagus kan ayo. Iya nah. Iya, yo rekam video copot. Iya nah, weh. Yo, weh. Yo. Kabeh diblonyo raine, rambute. Nih, sik ngadeg sik, delok kene wis ayu apa durung? Sik tak dohke ya. Hei, penonton. Wis ayu apa durung? Loh, durung ayu. Ayo. Dandan sik sing ayu. Iya, nah. Wah, jan nyenengke tenan iki. Wah, buang, wedhuke sak kintal. Iya, nah. Nah, aku sing ngambune prengus barang iki diwedhaki. Nah, iya ngisor. Ngisor. Ngisor ki ngendi? Oh, kono prengus ta? Iya, wis jan. Rambute dilengani. Oh, gincunan sik, ayo. Jan wis. Waduh. Wah. Mosok gincunan ndok kono. Sik. Pipine diblas oni. Irunge gen bangir. Tugel. Lah wong dandane ngoso kaya jongkatan sik. Rambutnya disigar tengah. Ya. Wah, jan. Kayak cecep. Rambut menteleng ngono iki. Delok ke penonton. Hei, penonton. Wis ayu apa durung? Kayak pendapatnya penonton durung ayu. Ya piye kae? No. Iya, ngisor aja di lipstick ya. Ngono ares dikumbah. Heeh. Wah, jan. Sih. Ya, wedaan sik tak kesek masa ya ora ditekke wedake. Jane apa meneh? Apa? Oh, Oh, kandeline. Ngono. Diplok-plok. Raine no. Bathuke sih. Nah, plok-plok sik. Nah, pipine diplok-plok sik sing kandel. Nah, ngisor barang. Ya, buri. Iya kana. Sing perengus ki gen ora mambu. Penonton. Wes ayu apa durung? Piye? Burung. Rambute iki lho, rambute sing kandel. Sigar tengah, eneng anteng-anteng ora dienggo sik. Golek tas no. Eneng tas ora? Tandani arep blonjo apa? Sepatune ndi? Oh. Yo, sepatune nganggo sepatu bareng no. Ora no. Sok nek njaluk ya. Ayo sepatune. Oh, jaluke ke sebotol minuman apa mabuk lagi ya? Mabuk lagi, yo. Mabuk lagi. Mabuk lagi. Ku tak mau. Gede lagi. Kau bawa teman-teman. Mabuk bersamamu. Kau ajak teman-teman. Judi bersamamu. Mabuk lagi. Ku tak mau terus
Apa kuwi? Eh? Kok dawet no maksudnya njaluk lagu apa kae? Tandani rene sik. Yoi. Oh, jaluk heeh. Yo. Dikai dangdut kae dari yo. Kae wonge gek rono gek jipo wedang e. Hey! Ayo Rene joget sik. Ora. Oh ya. Hup.